وأصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوا من بعد ما جاءتهم البينات إلا من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم صدق الله العظيم. Ayat ingkang kita niki wau nerangake bab umat-umat yang ngantos saiki iku piye bedane. Kira-kira minjak ayat niki ayat sing iki tak ulase gedhe mulai persane gamblang. Jadi Nabi didhawuhi kontakon ing Bani Israil iki kok pira wae nikmat sing wis digrojokno ning Bani Israil. Ancaman Gusti Allah wa may yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu fa inna Allaha syadidul iqab. Wong sing diwenehi nikmat pirang-pirang kok nikmate diganti ora gelem nyukuri malah diganti, mongko Gusti Allah bakal nibake arat kang gedhe. Niku boten teng Bani Israil tok, teng masa iki lah. Angger diwenehi nikmat ora tetep nikmat ya bakal ditibani nikmat, ditibani siksa. Indonesia niku awake dhewe taran jebul niku nikmat sing sangat syukuri biyen niku. Apa wae sing ditandur niku urip. Ana alas niku sembarang dingah. Wae jati wae sono keleng kayu. Walaupun sing ning Saudi renek ning Timur Tengah boten enten. Jadi ceritane mangko Kanjeng Nabi Nuh kene prau niku mulane kon golek kayu jati. Kayu jati niku dateng putih lek golek nandur sik sebenere 200 tahun lagi kena didapat. Indonesia biyen mula wonten jati dadi alas sing gede-gede ibu omah akhirnya dulu ono alas walukun, ono alas bojo dari sono lan macam-macam. Fungsine lagi nopo kangge nyerap banyu. Banyune ber ana tampungane banyu. Mulane nek cilik iku kali etan iku ada 3 merak iki jek enek keduke. Mergo alas-alas sak dhuwur jek gede-gede. Lah wonge padha murka. Wonge padha murka, padha angah-angah. Omah wis gede-gede kayune jek dientekno dibabak. Jadi kalau merusak ganti nikmate Gusti Allah nganggo perusahaan. Akhire ya alas entek. Dadi sumberan sang saya entek. Zaman biyen kabeh kedul ketika lah
wong duwe nikmat kok nikmate ora disyukuri malah dikufuri diganti kerusakan ya bakal ditibani ada. Nek dunyane lah wis diceke. Bon, terus nang ayat ini zuyina lilladzina kafaru hayatid dunya. Wong kafir niku swalike syukur. Kafir nek tentang nikmat niku nek kafir niku boten ngakoni ana nikmat. Dadi boten purun syukur, boten purun matur nuwun. Lah nek wong sing iman jenenge syukur. Mergo ora duwe syukur wong kafir iku diiming-imingi terus ayat sing terakhir iki. Zuyina lilladzina kafaru hayatud dunya. Kaya wong iki ya kaya wong bal-balan. Kowe belajar bangsa kena-kena. Itu balik kena ya ora terus dicekeli digawa mulih ora swadu neh. Uber neh wis kecekel ya ora terus dicekeli ya dicekeli dibuang kok penonton lho. Swadu metu neh teko jaba diuncalno mlebu neh. Kok dulu kaya anak kawan gambarane kok golek dunya iki. Dan pasti apik swadu metu neh. Kok cekel tonton neh. Satu sedano nah iki kaya wong golek dunya. Zujina lilladzina kafaru hayat. Jadi iming-imingi digawe gerengseng pengen hasrate ra karuan ning dunya. Wong nek atine diiming-imingi dunya. Nalika kuwi iki tuku mobil Bapak. Kowe iki sak pol-pole. Pas segala-galanya ditempuh kaya wong berbal tipong sak-sak kudu iso. Lho barang wis entuk mobil iku rasane mesti mobil kaya awake dhewe nalika ora duwe sepeda hotel duwe lho. Ya ora terus marem ayem pinu wareg tanpa mangan seger tanpa ngombe ya ora. Padha wae karo sing di omah apik. Aku pengen coba rumah semua apik. Kaya main modern segala jalan tempoh wong nek wong kadung zuyina lilladzina iki dipaes-paes atine nek wajahe atine wong sing ra disyukur nek mampu wis di omah apik kuwi ya apa terus gak pengen apa ora wis lali pengenane dhewe di omah iki lali wis di omah apik pengen liyane nek ngejar dengan berbagai cara mulai kaya wong golek bergawe ya semacam itu jenenge dipaes-paesi diiming-imingi dunya. Setelah tercapai terus marem lho aten kaya pengen mangan sate kedendengan enteni mendendeng pengen mangan sate begitu lewat ning jero Quran ora ana bedane mbek tempe mbek peras mbek jejen ning jero weteng iku padha. Iku nek wong ra iso nyukuri menikmat enake apa? Wong kecewa tok setelah tercapai sing diuber ternyata cek wong pengen nguber liyane nek. Begitu tercapai diuber nek pengen liyane nek wong mukmin ora. Nek wong mukmin ana yo disyukuri ora ana yo disyukuri sing ayat iki to. Sampe neng wong kan sik karo nyek-nyek wong iman wae sekolah minal ladina aman iki anggere wong arah ora ora berjanji kenyekan nek wong iman sing lan kuwi nek ngerti ya waladina taqau faqum yaumal qiyamah wong-wong sing iman iku ben nek dina kiamat nek dhuwure ketok magrong-magrong kang duwe ning swarga terus padha ngerti wong ahli neraka niku padha ngerti terus padha bengok-bengok diterake ning jurus walau surat al-A'raf niku wa nada ashabul a'rafi wa nada ashabun nari ashabal jannati niku terus walau surat al-A'raf wong-wong penduduk neraka niku padha bengok-bengok nyeluki penduduk swarga golek nang ayat sing iki terakhir kan waladina taqau faqum yaumal qiyamah nang dhuwure wong kafir dadi ketok dhuwur megah ngoten terus wong penduduk
neraka padha celuk-celuk bengok-bengok undangi ning ahli swarga sing kenal biyen. An abidu alaina minal ma, aku bawana banyu to Kang, aku bawana ana banyu bene toyu au mimma razaqakumullah utawa saka panganan apa wae sing dicapakno nang sampeyan aku bagi sithik-sithik to bengok-bengok ngoten. Mergo dhek panggone nang isor sing wong takon nang dhuwure. Wong-wong sing ana swarga lah terus jawab, qalu innallaha harramahuma 'alal kafirin. Itu sing apa ayate ya sing apalno. Ora iso panganan rubenan wong ana swarga iki dikatorno kanggo wong kafir, kanggo kowe-kowe kuwi ora oleh. Sapa to wong kafir iku diterangno ning ayat sore. Alladzina takhulu dinahum la'iban wa lahwa wa warrathumul hayatud dunya. Iku jebles sampai ayat iki. Ayat sing iki diwaca. Wong kafir iku sing wong sing ing dalem beragama, alladzina takhulu dinahum nalika nindakake agama iki lahwan wa la'iba. Mengciputulanan. Mengetok-etok warrathumul hayatud dunya kebujuk penguripan dunya. Iku wong sing takwa nang kono mulya ora iso disambati sing wong ahli neraka bengok-bengok. Panjau manangsa terus muni ngoten, aku saiki ya ora kudu eling-eling kowe. Aku ya ora kudu eling-eling sliramu, wis aku tak lali mek kowe kawan asitu diko ayo wiku hada. Kaya biyen nalika ning donya kowe tak kandhani bakal ana dina iki ning kowe ora percaya kok aku saiki ya nangsa ngoten. Ayate ten Yesus Paulus sing jebles sampai ayat iki. Sampun iki maknane ayat sing mau. Kanan nasu ummatan wahidah. Kana wis ana itu dhisik biyen wis tau. Sapa annasu menungso ana iku ummatan umat itu menungso kelompok menungso wahidatan kang siji. Fata'ala mongko liutus sapa Allah Gusti Allah an-nabiyina ing pira-pira nabi mubasyirina alih aweh bebunga utawa kabar gembira omurina lan aweh kabar medhe-medhene baper aweh peringatan. Jadi menungso niku biyen awal diciptakno niku ummatan wahidah. Ijek dadi siji umate. Ijek nyembah Gusti Allah kabeh nalika zaman Nabi Adam nganti zaman Nabi Nuh niku durung ana wong nyembah liyane Gusti Allah. Ana wong mateni wong tapi dereng nganti musyrik, dereng nyembah wong liyane Gusti Allah durung ana. Mulai wong musyrik niku nalika zaman Nabi Nuh mulai nyembah berhala. Jadi zaman Nabi Adam niku ya wis ana wong lakoni dosa ya anake dhewe sing mateni dhewe. Tapi dereng nganti musyrik, dereng nyembah liyane Gusti Allah. Jarak antara Nabi Adam dumugi Nabi Nuh niku ada sing riwayatake kurang luwih 1000 tahun. Jadi awet Nabi Adam nganti Nabi Idris, nganti Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Soleh, Nabi Lot, Ibrahim, Ismail, Isa, Nabi niku. Agamane dene kalau biyen mula Islam. Kok liyane Islam tak kaya mana Nabi Adam apa? Ya mesti Islam, Nabi Nuh ya mesti Islam. Inna dina 'indallahi Islam. Mesti agamane Islam. Cuma syariate wae beda-beda. Syariat iki aturan dalam kehidupan beragamane beda-beda. Mergo zamane beda. Sing tak contohno biasa
nikah ora oleh nek ora ambek dulure kandung, malah kudu ambek dulure kandung. Cara lanang nikah kudu ambek dulure wedok sing kandung sak bapa ibu. Mergo nek ambek dulure ambek ambek kethek, ambek sapi, wong eneke wonge lagi iku tok. Ora liyane. Wajib nek nikah kudu ambek dulure ora, ambek dulure ambek wedok sapi malah dadi bandrekan. Lah saya tambah wonge akhirnya turun peraturan wis kowe ora oleh nikah ambek dulure. Nalika zaman Nabi Yahya yo, Nabi Yahya itu putrane Nabi Zakaria. Nabi Yahya itu dikon gawe fatwa ambek ratu sing doleh kon gawe sing olehno rabi dulure wedok dhewe. Dadi ratu Bani Israil iku seneng mbek bojone. Seneng mbek adine anu seneng dhewe. Nabi Yahya kok gawe hukum ben oleh rabi adine nek ora gelem Nabi Yahya. Dadi kapane upaya lebih disuwak disongkol duit pira wae ra gelem. Lane terus dihukum sing wong wedok mau terus adine dhewe jane. Tapi terakhir wong seke wong nakal ayu. Aku gelem lho rabi Mas. Mbok dene ujung gelem sing penting aku njaluk beboro njaluk markawis sirahe ayah. Biasa disembelih. Sembelih mana rabi dinas nang Quran yang turunan Nabi Wahid itu. Terus bapak itu per yang disembelih akhirnya delik nang wet mengo delik ini dalam iblis ngandani. Kalau ini Zakaria iki lho nang jero wet iki enggak ada gerasi terus wet niku. Anggen nyentuh gerasi niku Nabi Zakaria wis sambat aduh mereka kena Nabi nganti sambat meneh. Catatan Nabi bakal dihapus lho akhirnya dipotong-potong itu boten sambat. Iku Nabi Yahya putrane Nabi Zakaria. Nabi sing Nabi cilik wis didadekake Nabi. Nabi cek bocah kabeh Nabi Isa. Dadi maune umat niku dadi siji. Terus suwe-suwe mergo kebujuk dunya dipengaruhi setan banjur ana sing musyrik, ana sing duraka, ana sing mejang-mejang aturane agama, mergo sapa sayange Gusti Allah lan makhluke sing jenenge manungsa iki. Gusti Allah banjur ngutus para nabi yang umat wis rusak nemen niku Gusti Allah ngutus nabi. Orang nabi tok ijek diwehi kitab-kitab aturan. Nabi ini kalau baik kabar gembira, aja kono aja terus oleh duraka. Padha taat ya diwehi kabar gembira, mubasyirin bakal diwehi kabar gembira mlebu swarga. Nek kowe nerjang larangane Gusti Allah, ya mundirin diujen-ujen kowe bakal mlebu neraka sampeyan. Orang letak wali jalalan nurunake sira Allah ma'ahum sertane nabiyyin alkitab ing kitab bil haqqi kelawan hak kelawan bener liyahkuma supaya ngukumi utawa ngatur ya kena sapa Allah bibainan nasi dalam antarane manusia bima ing dalam barang-barang ikhtalafu kang padha persulayan sapa nas bihi ing dalam ma. Jadi sapa sayange Gusti Allah nek makhluke sing jenenge wong jenenge manungsa. Angger nasar, angger wis ora bener lakone dituruni utusan, diparingi utusan sing duwe wahyu kon ngendani kanggo kabar gembira lan kabar sing medeni. Ora ngono ta diwehi kitab bahasane padahal nabi akeh, tapi kok orang lapat kutub tapi alkitab kitab
mulai zaman Nabi Idris niku wis digawani suhuf. Suhuf sadaya Nabi Idris niku ana 30 lembaran suhuf saka senenge maca. Mula sebut Idris. Idris saka tembung bahasa Arab Darosa ya terusu Idrisan. Saged terse jenenge arene Nuh. Jenenge Nabi Nuh asal Nabi Idris asline. Wis diparingi kitab suhuf-suhuf aturane ya padha penyembah aja liyane Gusti Allah. Nabi Nuh ya ala kota Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilahi wa aja lan nyembah liyane Gusti Allah. Kepala Nabi Hud wa ila tinaqaw huda ane berdua malakum min ilahi wa iruh. Nabi Hud diutus padha wae kon nyembah Gusti Allah aja nyembah liyane Gusti Allah. Nang kaum Samud wa ila samuda kaum Shalih ane berdua malakum min ilahi wa iruh padha wae utusane Nabi Saleh iki kon perintah kaume aja nyembah liyane Gusti Allah. Padha agamane kami Al-Islam cuman syariate mergo jamane beda, ature agamane dadae rada beda-beda. Lah kitab zaman Nabi Idris ya sukup lembaran-lembaran sing sering diwaca nganti ngundangno ngalam malaikat. Wah iki ada wong nang bumi alame ngamale kok nganti ngundangno kene iki sapa jane iki. Terano dicitakan yang berita malaikat kono ana jenenge Idris. Senengane baca bengi terus poso setahun-tahunan. Mulane nek poso sing belum pirang-pirang tahun niku zaman Nabi kita mboten wonten. Nek poso Nabi Daud dina poso dina ora. Enak cerita sing poso tahun-tahunan niku Nabi Idris. Nabi Idris. Nah begitu terus kita terus sampai berbuah oleh alam malaikat itu terus bikin ketemu baik bahwa ceritanya tangan akhirnya kok orang itu manai kemudiannya oleh kitab-kitab yang disebut neng Quran kitab Zabur dan Nabi Daud, Taurat dan Nabi Isa, Injil dan Nabi Taurat dan Nabi Musa, Injil dan Nabi Isa. Seakeh liyane sing suhufi Ibrahim nggih kata suhuf-suhuf sing diterangno diturunno Nabi Ibrahim. Kanggo hukume kanggo ngatur menungso dalam hal-hal sing menungso iku padha berbeda pendapat padha pasulayan. Lah kitab sing diturunne ning Nabi Daud kitab Zabur, Nabi Musa kitab Taurat, Nabi Isa kitab Injil. Iku sing diperintah ya padha karo sing ning Quran, iku aja nyembah liyane Gusti Allah. Kon sing apik wa bil walidaini ihsana ping loro. Padha-padha mawon dadi sing beda mu syariat aturane. Liyahkum bainan nasi fi makhtalafu fi. Jadi sing disebut ning Quran kita sing ana jenenge iku ning ana papat iku niku Zabur, Taurat, Zabur, Injil lan Al-Qur'an. Taurat niku kitab sing diaturke Nabi Musa, Zabur dan Nabi Daud. Daud iku bapake Nabi Sulaiman. Nabi sing dadi ratu niku pertama Nabi Daud lan Nabi Sulaiman. Nabi Daud niku wae gawe senjata wae pinter. Mesti kaya wae dipinyeti kaya mijeti gethuk niku. Mesti nek gawe mesti terus walanna lahul hadid. Sabtu Gusti Allah dibarengi mukjizat. Wasiat ditemek Nabi Daud niku langsung lemes kaya dene jenah. Jadi nek gawe sampe dipijeti
tresno asbih hormat sampai Nabi Daud sing kagungan dibruni kitab Zabur. Terusno tengah ayat iki wa makhtalafalan ora padha prasulayan sapa wong ora padha bertentangan sapa wong iki ing dalam agama illal ladina bosone kitab ini cara pengen menjelaskan satu poin niku disebutno sabab-sababe dhisik disebutno bab sing suwan dhisik omong kalapalan ora padha persulayan basa kita ya ora padha gegeran ora padha tukaran pi sapa omong kalapalan ora padha persulayan pi ing dalem agama Islam sapa ilalina kejaba akeh utuh kang ditekani sapa lalina ing kita membadi masa dalam sakwise barang saat kang teko apa ma saat kang teko hum ing alalina apa bayinatu penjelasan utawa keterangan utawa bayinat mergo bayan mergo lacut mergo duduki mergo gegeten bayinahu ing dalam antara lalina tapi bulan dalam terangnya buatan paham waktu bayi utusan bayi sono kita bayi sono agama jadi aturan yang korek bayi sono penjelasan kita yang bisa berapno berjelas terno aturan agama kok gegeran tukaran itu kenapa loh mama sekarang babi illalladina utuhul ba'di maja'ahum bayyinatu kau yang bayyinah kau jauh tu gegeran di dalam kau di jauh keleng-keleng ini kena apa menurut kita sampai menurut orang-orang yang disebabkan itu orang kok wong-wong itu oyo-oyoan kalau Sayyidina Abu Bakar kalau Sayyidina Utsman apa jadinya dibisiin ora nek pikiran yo ora oyo-oyoan apa yo berangkat perang kaya wong ora iso nangis terus pikiran ora Sayyidina Abu Bakar kan Sayyidina Umar perkara disi-disi anak jadinya disi Sayyidina Umar pro tapi ora geger buat yo bahwa berapa ibadah apa disi terus yo iki yo kalah terus jos tenang ngono terus padahal mibadi majazhumul bayyinat wis enek keterangan sing benar iki halal iki haram iki oleh iki ora oleh sing halal ki apa nek awur wong ya sing halal belakno sing nyenengno wong iku halal bakal seneng Gusti Allah belakno wong iku haram nek sawah sing apik jogo sawah tanggo iku halal nek gratis rusak sawah tanggo iku haram. Jadi halal mek haram itu jelas jane ora kok remeng-remeng wong hati-hati ya barang sing remeng-remeng kok. Membani manja umur bayinat. Sing bakulan sing jelas sing haram iku ya ketok, sing halal ya ketok. Haram piye ora tak bener ora jujur ya haram. Sing halal yang jujur badane ya haram ya halal. Jadi wis benar endi sing apik endi sing elek. Endi sing bener endi sing salah. Kok cek gegeran iki sebab apa? Sebab halal ya bab yang bainahum. Mergo kasut meri iri dengki gegeten mangkel di antara satu sama lain. Jadi umpamane ana tangga ora rukun mbek tangga. Ora ana sing dadi penyebab liyane meri gegeten mangkel hasud iri dengki ora ana sebab pengen apik didisiki terus kaya dalan swarga urung tau enek goleknya sekarang ora enek. Geger ambek dulu, geger ambek oncon, ora enek sebabe
bisi paenya masem tenan kowe anggur ape salat jamaah mbok bisi ape jane mbok bisi terus aku gak oleh ya lakoni pe nek ana dina nang kono ada nape pirang-pirang kok gak kayak ngono betul napa-napa umpamane nek ngono-ngono wae aku udah ora ndok dadi biyen kita terape ana kondisi siap terus. Jadi sebabnya iki sing unik Quran iki to. Sebab kudu gegeran iki apa to? Kudu apa oyok dadi makmum ora, oyok dadi imam meneh. Goblok kok kita pokoke nek aku dadi imam kudu imami. Udah dadi pimpinan pokoke oyok-oyokan asut diri bukti. Ono nek perkara bapane gitu. Aku lah kalau panen, aku bukan orang panen. Ini PR-nya bukannya 10 ton. Wah, susah gila terus. Umur kira apa panen akeh. Mulai jauh pulau dan gede. Orang kalau boleh panen, bro kalau alhamdulillah kan, aku bilang senang ngerti ya suara. Jadi bapak kalau babi ilalai naudhu bahan maja sintaina tu yang baina mergo asut mergo lacet mergo meri ora nek pikiran nek perkara jalan swarga yang baina apa jure bahasa mongkol nuturake bahasa mongkol nuturake sapa wa Jawa alladzina wa amanu ka padha iman ning sapa saya Gusti Allah be wong sing dikasihi be sing iman banjur dituturake dalan sing slamet lima mare barang ikhtalaf kang padha prasulayan sapa alladzina sapa akeh fihi ing dalem ma Gusti Allah terus maringi pituduh maringi hidayah mari pengadem-adem nang wong iman sing disayangi bab tentang perkara sing dadi wiwilane gegeran iku wau minal haqqi saka barang hak barang kang bener biini kelawan kersane Allah taala wong sing sejatlah selamat wong sing bijak hatine ayem niku diwehi pituduh Gusti Allah dua pitulung artinya dua kuat, dua sabar, dua kuat tempat. Caranya biar tidak para ulama, tidak para kiai. Nek sing wong pinter ya angen-angen ngelmune, sing durung pinter tidak wong sing pinter, sering ngaji, sering golek pitutur. Bentuke hidayah niki bahwa ladina aman. Wong sing iman dua pitutur, ora perlu diragati kan. Menang nek omong sing ape ora iso ya wabil wa qul linnasi husna kon ngomong sing apik. Kalau Kanjeng Nabi kan nek ngadepi wong sing geger ngono iku ya kon ngomong sing apik ora iso ngomong sing apik ya. Awil yasmut kon menang. Menang itu jane ora modal ora tenaga. Pamane wong ajak geger agak tukaran lho. Menang jane ora kesel. Tapi kok padha abot ya cara dipaiti wong menang ya ora bayar, ya ora modal, ya ora tenaga, lesu kali lelah ya iso menang. Enteng ora ana tenaga. Enteng jane tapi kok ngel karo wong boleh wong itu dindo wong menang. Ngel. Dalam kami piye dalam yang sesuai anjuran Kanjeng Nabi. Nek kegeran ya ora hati-hati ya. Karena yulu billahi wal yawmil akhir wal yakul khairan aw yasmut. Menang apa itu? Menang ora tenaga kok abot. Tentu ngono nyatane jajal menjal wajib. Sak utek-utek gak mata-matakno. Kok menang abot. Padahal ora perkara angkat sing abot ning ati ning nafsu. Sabar iku abot. Angel dilakoni gampang diucapno. Sabar. Ngomong enteng lakoni iki lho padahal Pak sisi model wajib kan mungkin bayar sabar kowe lakoni kaya aku ngono Pak jukir wale anjir lagi
Neng Gusti Allah kesana itu ning iman minal haqqi ini ditambahi ayat bukan iki Allah utawi Gusti Allah iku yahdi awak pitutur sapa Allah man ing wong ya saku kang ngersakake sapa Allah Gusti Allah pitutur nang wong sing kersa Gusti Allah ora wae dhewe ora Pak Yai ora Pak Ustaz awake dhewe jualin ngantek coba ngantek busa-busa pada akhirnya ujungnya sing paling hidayah tetep Gusti Allah apa disewano kiai sing ambrok 20 juta bendina apa lek seneng kiai ini orang itu terus merubah wong sing ngepet terus ujug-ujug langsung ahli jamaah wong sing senengane erek-erek terus ujug-ujug dadi ahli jamaah ora bakal sing iso dijudune Gusti Allah Allahu yahdi man yasha Jawa yahdi ya ditutu sapa Allah maning wong yasha wong dikersakno sapa kang kersa sapa Allah jadi dudu hebate kiai dudu hebate ustaz dudu hebate ulama sing pidato sing iso ndadekno wong oleh hidayah. Kanjeng Nabi iku tukang pidato sing paling apik, tukang dai sing paling juwas, sing paling wicaksana. Wong seneng lagi nyawa Kanjeng Nabi wis terdosek. Tapi Kanjeng Nabi wong ora ditakdir oleh Gusti Allah iso ngislamno Abu Lahab Abu Jahal. Paling dhewe omahe ngagandheng Abu Lahab. Omahe wis gandheng paling dhewe wonge ya wis sak umuran sapa Abu Lahab sithik. Kathik wonge giyanteng dadi besane pisan. Paling dhewe wadine pakane, wadine Bapak Abdullah. Roh mukjizat Kanjeng Nabi, ngono wae didapahi Kanjeng Nabi. Padahal sik dulure ya wis gandheng pisanan bisa didapahi Kanjeng Nabi misah kok. Ora jingawe ora ngaji Muhammad. Ora basa kene ngono. Aku wong jos-jos iku kumpulan geber-geber iki ngarep kok ana ngomong iki ya. Bu aku dongeng iki cara bahasane awake dhewe ngoten. Tabbanlah kaya Muhammad mune Abu Lahab niku. Padahal ngerti mukjizat Kanjeng Nabi. Belah-belah ya. Payungi mendung, watu mendung sujud, wiritan mentelung sujud dengan Kanjeng Nabi hormat. Kelang-kelang galak kudu manut dengan Kanjeng Nabi niku wong Mekah sing kafir niku ngerti, tapi ora bagian hidayah. Ya lebih berawal hidayah. Abu Jahal itu bolak-balik orang dijati Kanjeng Nabi. Roh kehebatan Kanjeng Nabi bolak-balik sampai dibelenggi waktu ini malah Abu Jahal. Ini bergerak bagian hidayah. Allahu yahdi man yasha. Gusti Allah sing kersane nuduhno wong sapa wae sing dikersakno. Nek ora dikersakno aku kudu kenging ngantek dapir lapene ora dapir. Mbok dina bene tekano majelis ulama ke Jakarta ora gabres sak dipirsani sedang jam iki nang ndi wae lah sing tau ono majelis gede-gede pengajian gede-gede niku isore wong oleh hidayah siji dae Gusti Allah begitu ya istiqomah lan aja tak jam gas biayane kelarangan entekno bekakan entekno apa-apa ora ngaruh sing sak bubare iku sing andinge omahe maune kepet dipangga kepet sing maune tukang erek-erek dipangga erek-erek sing maune gawene keplek remi dipangga remi ora tungkon perkara tekakno pengajian gede sandinge bari terus sing ahli remi tiba-tiba rajin ngaji jamaah dereng terus sing maune keplek diadu terus rajin jamaah boten isore ngono piye kudu istiqomah lan ngaji dewe hidayah Gusti Allah ngaji sing malah biaya ngene iki kepenak ngene kok Mas ngaji sing majusan
biayanya ketan juta, ratusan juta, pakai modal totalan duit lah. Jadi aku senengnya ada sampai Gusti Allah pengen aku terus jadi ya Pak Bunda orang-orang daerah betul di wong biayanya karuan, biayanya oke orang menolong bar murahan di tempat murahan, pengen temenanan ya nanti serutin ya jadi orang biayanya, jadi soal sentuh hati ini murah biaya bawa mulai yang gampang dan besar. Allah yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Gusti Allah nuduhake wong sing dikersakno ila siratin maring dalan mustaqim kang kenteng, kang lurus, kang selamat. Jadi siratul mustaqim iku sing dimaksud dalane sapa? Sing sering disuwun wong salat iku. Ihdinas siratal mustaqim, dalan sing lurus iku dalane sinten? Nang juz 5 disebutno siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wasyolihin. Yogi margane dalane jalure para nabi wasiddiqin lan para wong sing teman-teman saleh wasyuhada lan wong ahli syahid mati syahid wasyolihin lan wong soleh. Jadi ana dalane wong soleh. Saiki nabi zaman boten wonten sing enek warise para nabi, wong sing iso ngaji. Ya iku kono dalane siratal mustaqim nek kono. Nabi zaman boten wonten sing enten saniki ahlul ilmi, sing enten saniki warisane nabi Quran lan hadis. Ya kono para ahli Quran, aja dipuso ya ahli Quran. Ahli Quran iki kesayangane Gusti Allah dipuso ya. Teter-teteran maklum titen-titenan Al-Quran ini dijamin Gusti Allah awalnya diskusi kok ya Muhammad mur ahlaka ayyukrimu salasa Muhammad mur umataka perintah umatku supaya mulyano telung golongan manusia siji walidiha pertama bapaknya walidahu bapaknya nomor loro wong alim, nomor telu wong ahlul Quran. Ya Muhammad anzirhum weten ana umatmu aja nganti min ayu dibuhum, aja nganti gawe nesune wong telung golongan mau, wong tuane, loro wong alim, loro wong ahlul Quran. Fa inna ghadabi mergo murkaku bakal wis nemen asyaddu ala man yudibuhum. Ana ada wong sing gawe nesune wong telung macam mau. Terus enten mulai ya diskusi mulai ya Muhammad walau lal Quran ahlul Qurani walau lal Quran mahfuzun fi suturihim la halakatis samawati wal ardu wa ma fiha. Muhammad ahlul Quran jadi di antara cerita ini siratul mustaqim itu ahlul Quran kuwi keluargaku ahli wadhuha bainan nasi fil ardh, keluargaku wargaku sing kadheake ning bumi ngandel mandarane manungsa. Walau Al-Quran mahfuzun fi sudurihi mupama ora mergo Quran sing terjaga ning dadane para ahlul Quran la halakati dunya wa ma fiha yakti sajur wis musnah donya sakisine. Ya, wis akeh misal doa hadis. Niku diantara siratal mustaqim. Siratal mustaqim disebutne ning juz 5 siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wasyolihin. Nah, hari kan Nabi
Nabi niku najan pinaringan wahyu lan mukjizat boten saged damel utawa mesti ning pamane dhewe supaya Islam. Inna kala tahdi man ahbabta lira ora bakal iso nuduhno wae daya wong sing mbok senengi Muhammad. Lakin Allah yahdi man yasha. Gusti Allah sing maringi hidayah. Boten terus nolak gede. Am hasibatum an tadkhulul jannata. Iki nerangno tentang wong sing kudu ngadepi kesabaran. Sebabnya diterangake niku ana nalika perang Khandaq. Perang Khandaq itu perang sing dumadi teng tahun sekawan Hijriah. Tapi boten sido dadi perang itu di blokade Madinah niku dibuali lubang sing medandangi antara Madinah mbek njaba ora iso dileboni. Jerone galian parit niku diwehi terajak sing pincip-pincip kaya tumpah. Jadi ora iso dilompati jaran, ora iso dilompati wong sing kuat. Wong Islam di blokade ora iso metu ka Madinah suwene ana sing ngriwayatake sak wulan, ana sing ngriwayatake 7 minggu. Telung minggu ora iso metu. Lah wong musuh nek jowo akeh ana 12.000 wong kafir dipimpin Abu Sufyan. Sing wong muslim nang jero kurang luwih 1.000 iku wae jadi kianati ambek wong munafik. Terus foto sahabat-sahabat terus putih dan pendidikan Nabi. Awal itu boten saged Mekah, boten saged putih-putih, foto lesu, foto meleh. Terus di nopo ikan pertulungan Gusti Allah ngeten iki. Iki maknane iki. Amasi betul foto miro sapa sira kabeh, foto metung sapa sira kabeh. Anda tepulu ing yen kamet mlebu sapa sira kabeh al jannata ing swarga. Walam ayati lan ora teka lan durung teka kuwi sira kabeh. Apa masalul ladina sepadane wong akeh bolau kang wis dhisik kang wis mati kang wis sedo mengko beliku ing dalem sadurunge sira kabeh masak padha mekenani utawa tumiba bumi aladina apal taksa loro utawa kepahilan nek padha dhisik ngono masakoh kesulitan nek bahasa Indonesia ulan ya kesulitan hatta yakul sehingga ucap sapa lalina wajib sirulan ten gunjang ganjengake lan ten gunjang ganjengake sapa lalina hatta yakul sehingga ucap sapa rasul utusan nabi rasul waladina lan wong akeh aman kang padha iman ma'ahu sertane para rasul lek ucap di mata pinjang menapa to mata kapan to Nasrullah teko pitulunge Gusti Allah ala eling-eling inna nasrullah tetemene pitulunge Gusti Allah iku qaribun cedak ngeten ceritane nalika wong Islam dikurung nang Madinah mereka kalau dihadapi orang yang bisa ngatasi sebab napa musuh bakal akeh koalisi disebut perang Ahzab utawa perang Khandaq niku mergo wong kafir Mekah koalisi ambek wong Yahudi Madinah sing miyanati Kanjeng Nabi melok gabung ambek wong musuh sing teko njaba malah nunjukno titik kelemahane. Lah sahabat Salman Al-Farisi mai pendapat ngeten Kanjeng Nabi awake dhewe nek ngadepi ra kuat saniki ya ngali cara kene kali parit sing iso ngedan-dani musuh ben iso mlebu. Akhire ra iso mlebu terus gawe kemah nang jebone parit jebone lubang niku kontak basa Arab. Suwene ana sing ngestani
Jadi yang ini disebutnya masat humul baksa wandoro. Para sahabat itu terus ditudungake wong-wong sing padha nglakoni iman iki jare pengen mlebu swarga. Nah, pengen mlebu swarga ya kudu nyonto umat sing dhisik ngadepi baksa wandoro. Kudu maca sejarah iman dhisik sing gelem mulya, kudu gelem ina sadurunge. Cara bahasa kita seperti itu. Al-Hasib betul ma'antarul jannah tawalam ma'yakikum masalul ladina khawlau min qablikum. Pengen mlebu swarga kepenak. Ya kudu ning umat-umat sing dhisik, umat sing lakoni ina sangsara niku iso dadi pedoman agama iki. Sapa sing pengen mulya kudu gelem ina. Falasta kanalul izza hatta qulillah mongkoda hasil mulya sirayen durung ina. Kata nglakoni ina pengen mulya kaya wong diumpamane nek sihir niku kana tihin sahrotan kaya unta sing bisungu beri waktu sak takok gedine. Karena tihin sahrotan jauman liyu. Nah, kira-kira untak bal corona wa nek terus sihir ja ngaji naku niku. Malah sumune jadi hotel. Wong pengen mulya kudu gelem lakoni ina kaya mantu-mantu sing biyen. Terus ditimpa masalah sing abot, ditimpa bencana, ditimpa krisis kelaparan, mergo diblokade, walaupun zilu mati padha bingung iki pripun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngoten niku tenang ae ben salat zikir sujud. Wong sahabat padha bingung ora karuan. Lah bela apa? Sujud baca poso Kanjeng Nabi malah ngoten. Sahabat padha matur maka Rasulullah jinna pergi pertolongan Gusti Allah Kanjeng Nabi bingung oleh semangat blokade dinteni musuh yang jowo akhirnya diterak badhe sing aneh badhe iku aneh iso ngenane nek wong kafir tok sing wong muslim boten diterak nek surah Al-Anfal surah Taubat terang jelas iku kalau sakinah ta ala rasulihi wa ala mu'minin. Jadi wong ngene ayo penak-penak sing wong kafir lho kate bingung jebal yang kena apa kae nek perang azab ngoten. Terus kene nek kulon kali kono wong kafir, sing kene wong mukmin. Lah kae dhewe ana apa sing wong kafir balane musuh ya iso jempal kene karuan kemae madul-madul kabeh. Terus dituruni topan iku badhe pasir sing menimpa wong kafir. Ala inna sawwa tenang ae. Cobaan yang wis pol banget paite inna nasawai ora pitulung Gusti Allah berarti wis gabar wis sedih wis bakal tumeka pitulungan akhire itu pitulungi tak menang oleh bodi masih kata mun iki bodan pas tengah 6 mangke boleh kudu saya ketemu bisa temu kali itu ya Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah,